Tama. Gareng kepcut saman dipan kang siap belak toy wang Goblok garoswari pintoy rawati ngomong Pating kalong yor Pating jeruk yang jiron saking pandero Pindo ten janteng pusting kosap blok saking abadon Angawi poro prajurit saking putra Baratama Arsa waduh sakai Waharia Kaliah tindak kira Pas parahan wedi dae Sinondro Kadya Putra Baratama lo iki. Yo. Master of Ceremony Om Jampari. Presenter kondangi tulung aku. Tuwek-tuwek yo jos. Yo, genten bature lo. Yo. Yo. Pandai kamu. Ketika. Yo rada maju titik iki sini mburi. Ayo. Rada geser ini titik lho. Rada geser kiwa titik. Aduh. Awas lho lek kepecut. Yo. Oh. Awas aku modeli buntute. Tak gondelane buntute nyaplo. Kasih moredo jabro. Awas. Biasane ganteng letas metu yo rada ngamuk. Yo
Awas buntute, awas buntute. Biasane nyamplung kuping loro lho. Awas buntute, awas buntute. Abadi susu Iya. Bandung Warwoto Toro si iya Yo, sing pengen golan, sing penting padha rukun. sawerane masaku Oi. sawe going diri sawe going hati satu teman akan dipersembahkan spesial Hedepom Lembu Putra Baratama. Angkat tangannya lor. Asik-asik ya tadi Oi, angkat tangannya lor. Sayo. Ya. Ya. Yo, tangannya mana lor? Yo, yang pengen joget boleh, tetap aturan guys. Yo, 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 yo. DJ Pampi Remixer Sumongo Dipun persilakan dumateng para bapak lan ibu sing pengen berjoget tapi tetep rukun lan kondusif. dan Abadi susu Bandung Warwoto aku Buri tangannya bisa ki. Bang Arjin di toko deneng personil belas karo Bang Temi. Oke bro, bersama beratnya Jawa Timur dari Putra Baratama. Goyang bro, asik. Sido Mulyo jan kondang lek begini. Rukun. Rame ora udian. DJ Pampi Remixer Sumongo LB
Bersama LP Audio Sonterose Mas B Yusua juga diucapkan terima kasih dari undangan spesial dari LP juga diucapkan selamat malam. Terima kasih atas kehadiran dari rekan-rekan komunitas dari pagelaran seni budaya dari Portugal, Ponorogo, Tulungagung, Trenggalek. Jangan koyo geger nggih Pak Japar. Berkolaborasi pada malam hari ini. Sekali lagi pemerintahan Sidomulyo mengucapkan terima kasih. Lanjut Mas Agus. Oke, Japar. Nggih. Penontonnya 5.500 punjul 1.000. Iya Mas Agus, luar biasa pada malam hari ini ya. Tentunya kita selalu diberi satu panggung kehormatan dari tari reoknya Garita, gabungan remaja Tumpak Waru Sidomulyo Indonesia. Oke, betul. Juga dari putra Baratama yaitu Toro Sidomulyo Bro. Nggih. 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 Sing penting kabeh padha guyub rukun. Oke. Ora eneng ning Sidomulyo kuwi umek-umekan karo kancane. Lur. Iya lho. Neng. Regane isin karo Mbah Marikan lho. Betul. Lah. Lurah Isin Kondang kok karo kasih gigiran lho. Mas Aris selaku koordinator Karang Taruna sekecamatan Pakrojo. Nggih. Iya. Boleh joget, sing penting kondusif ngoten Om Japar nggih. Iya. Joget monggo kita Iya. los, sing penting kabeh kondusif. Ya, Mas Aris wilujeng dalu mbok ambok bilih wonten sambutan ing mangke utawi bendhanipun Bobo Marikan. Nggih. Wekdal sesana pangandikan kula aturaken nggih menika Bobo Marikan nggih gandeng. Nggih. Niki ngeten mawon Om Japar. Sinambi kali istirahat, pumpung ya bandenge sik kesel. Ya mbok diselingi kalih sambutane karo Bapak Ketua Karang Taruna. Nah, Tos pundi? nggih, Dilanjut. monggo. Oh, dilanjut riyen. Oh, nggih, monggo lek ngoten. Tak condere Mas Agus ya. Nggih, siap. Sinaregara anaregara amur makan ikondo.
Pak Kasuntoro Mas Agung iki lho wonge. Jumangkah gagah maju sadering ranang gono. Ugi diucapkan sugeng rawuh dumateng kanca-kanca kesenian bandengan saking Klurup Saking keluarga Agung Putra Baratama. Putra Maisa saking Klurup. Matur suwun rawuhipun. Saking Maisa Ngunut Kecamatan utawi saking Kabupaten Tulungagung rawuhipun panitia matur nuwun atas kerawuhanipun dipun sekecakan dipun sami bina. Oi, oh, oi, oh, oi, oh, oi. Dumateng parodi joget ngarsaken nyawer monggo wekdal saha sasana kalwaturaken menika saking keluarga besar mugi ingkang wonten sasana panggung keruwatan situasi aman terkendali Mas Ibu monggo menika hamba pilih menawi ngarsaken tumapaing padha nurut irama dipun aturi gregengaken wonten ing sasana pagelaran wonten ing papingan ingkang samadya. Saking panitia nyuwun ageng samudra pangsami mugi-mugi swasana ing dalu menika saketa terkendali meminta maring Gusti Kang Maha Wikan mugi rahayu sagung dumati putra Baratama Widyadana susu abadi. Nuwun sewu dumateng putripun para pepundhen para pamasepuh dunia para sesepuh ingkang gembira sampun para ing pamawasabda ing pitutur mawan waktu dawa pangajengipun ingkang putra putri saking Sidamulya mugi pagelaran menika purwa madya busana tansah wakil bagya mulya. Dumateng kanca-kanca saking Singomanggala, ngapunten nggih. Sing ning dhuwur panggung rada tilongi titik. Awake dhewe rada tilongi titik. Eman panggunge lek jebol. Rada tilongi titik. Dene ingkang lagi berok. Ya ora apa-apa. Saking demene mring swasana. Ya nyubat ya ora apa-apa. Pancen
wacana dalam adicara halal bihalal ahlan wasalan wir dari Kemasagut Wuludan dalu katuragan cuma dari berbarakah engkang saban keparang akhlak ing dalem napa tumplak blek Kemasagut Kimang Nggih, nggih. Soale yo puwena lho. dan luar biasa Murah pol sone. Abang biru lampune Dumateng kaca-kaca ingkang wonten ing panggung kehormatan nggih mugi-mugi suasana aman tergantikan juga karo lungguh hayah. Oke, siap. Nggih. Nggih. Mundur sajroning rananggana para suba manggala ya manggala ning ayuda Niki dipun paringi medal dumateng kanca-kanca saking Lurup nggih. Bandingan saking Lurup, pimpinanipun saking Bapak Herni Putra Mahesa. Mbok pilih kersa pinara monggo minggah. Nggih. Monggo. Yo, awas, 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 awas. mundur sajroning ranggana sang suba manggala ya manggala ning ayuda sinana sineblana petut diman mlegar suara ring amawi prajurit para ganteng saking putra Baratama. Awas Pak, untuk ganteng kowe. Awas yo. Kaya ngono kelemet biyen yo. Warga hot bingung piye. Sinarap pecut samandiman geblagan gawe sidem penem tantono bawaning alise samirara tatan obah dekadang rumah awit sembur suwuk kampus dan ucap dening para sesepuh aji sepuh
ingkang sampun ing kawiling lesan wonten seneng kaya segera mundur akhir tulak dan jero trimoyo kena dayaning sang bapa kang angata pecut saman diman nalika semono lho. Rinangkul kinempin lampai bocah subuh bangdolo ya Dewi